Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi iki aku diparani Marianto, aku lagi mulai belajet. Kalau Marianto keren. Diparani Marianto aku kan nyontekno Suno. Lara wae. Kayak gak nang metu. Iya, Yujuk bancaan kali. Ndingi sambat awake teng greges. Iki lara bos. Jadi gading. Dia kan gading. Ayo aku terono. Gading. Heeh. Kok gading barang? Gading jadi anu gading Mas ngono. Lah lara apa to? Ora roh. Ayo makane aku delok rono. Ya. Ayo. Ayo. Ingat itu. Nggo duit pro. Oh iya. So, lihat lara apa? So panas. Panas apa piye? Rong dino gak metu terakhir. Lah iso apa ora digandol? Lah yang gading. Terlon. Heeh. Tapi enggak montore. Renor-renor. Nyentekno Dika. Lara Dika. Gabrek ora gitu. Gabrek. Wes, Ora gelem ya, Mas. ora gelem piye to? Junjung, Katok aku ngomong. junjung. Jak sampe emo. Ndak. Dia lagi dingin yo. Ya iya Wis rong, kaya rong dino ra metu. Ada mana? Hah? Hah? Iya, sebentar ya. Ora gelem kok. Sontek kok. Ngene pane tak akan marani kowe. Nek Pak Joko ya lho. Iya. Ning omah nek Pak Joko. Ngene pane Puskesmas Iya. Joko. Karena aku ada gosore. Mending kok sore yo muni sesuk-esuk. Apa panas. Ing goreng kan mateng ki ya iki. Iya. Ndang karo Pak Ndang. Jono. Bapaknya apa piye to lara wi? Dingu lur penyakit e. Ndang, Iya. Ora gelem mangan. wis geret e. Nah, ini pasar ana wong adol kok malah. Dibopong ya. Ini dia sore yang gitu tak akan ngeterne yo ora gelem. Jadi sesuk-esuk, muni sesuk-esuk mau sore. Dia lagi dingin to berarti. Sampai ada greges dingin. Bancaan ke terus reneng nang ndi nah. Langsung turu, Bu. Lah iya. Piye rasane awakmu? Panas. Lah iya ayo. Ngomong e ugal no. Iya. Ndang sontek. Ndang kalau. Kalau mau beli biji apa piye? Kok. Ya. Ndang nang puskesmas apa nang ndi? Ki awak sarung 22 ki jek panas. Wis ndang ning puskesmas apa nang Kasep. ngidul ae. Ora kok mau sontek. Gaya pewe no aisin war sontek kuwi mesti. Di dek win jijiten dhisik ning panti di. Anu odet-odet. Lah malah nek ra nanti sontekno malah Ndang sontek ngidul apa piye ndang? Ndang. Bu Siti ya ini ya reneng kok. Reneng. Kok ning ngene Gue Bu ini kali Siti. ya, buka ya. Ya Bu ini ya nang piket to Mas. Katanya kono puskesmas ya. Sampo lu wis pi. Ya bane puskesmas ya luwih ndang ngidul lho kok. Itu padha wae, itu puskesmas. Ya puskesmas kidul kan ya ora apa-apa. Lah iki mate digorene kon nyontek Bu Siti kono ya. Ya mau ta Mas nek nang puskesmas ki ya wis doktere beda lho njaluk Bu Siti ora oleh. Nah, Bu Siti Gua aku tak jalur Bu Siti kok. Nek jalukmu Bu Siti. Aku tak jalur Bu Siti. Nang ya. Nang, jakete nang ndi goleki? Jaket. Jakete. Jaketan. Iki lho wis tak anu. Iki panen damaran jule angel ra. Dan jaketan. Nah, wis tiga.
Wong lara kok mbok semayani lho. Enggak oleh obat nang Dan to. Ngaret-ngaret ra mari. cukuramu lho marai. Wah, wae tak dengek itu panas. Iki panas pol. Ya kaya cilik ndek digendong sengklong barang makane Tuwek. panik karo anak iki. Nah, kebas. Nah, kalau panas. Antrian telu sih suwe. Kayak piro? 6 likur. Berarti cepet tapi, tapi nek ngene iki kok langsung berubah. Jadi langsung gedenya, Bang. Yo lah wong loro. Patine wedi bos, ya ning gede iki wedi. Ngono lho, gak sembut ya. Panas awak. Panas awak iki. Masuk mas. Gak senggone Pak Dik anu Pak Dik cek. Oke. Yang ini tinggal nih lokasi ini. Tapi ke antri nomor telu. Nyapa wae disunten Pak Mo. Kok iso disunten ora gelem. Disunten rene, Bos. 27. Ini video tak lanjut, Bos. Iya. Kasih. Oke bos, alhamdulillah iki dakne wis apa-apa normal ya kak? Normal, jadi nek daerah 100 jadi aman bos kak, ora kurang lah. Iki nek misal di obatin sampai dino jemah agak ora nek apa perubahan, jadi inggo di lab ngono. Tapi piye to sing mbok rasakno kuwi awakmu? Kuwi panas. Panas terus cekot-cekot kaya sing mbok omongno kae. Panas cekot-cekot terus batuk bos. Ini pakmu kae nek ngomong jadi gading. Dikon gading rasa gocekan. Mana aku cepet bos, ora loro saiki ini kadang diobati gak ndang mari-mari ya. Suwi loro saiki wi. Ono. Ini bekas plastik sekitar ya wae obat iki bos ki apa obat iki wah kayak obatan normal biasa apa ya loh Aduh, pahit digoleki sarapan to kok aku yo sing lara nek aku ngono wong sehat man apa doyan tak tekan sego bebek nganggur tuku nganggur piye dari pangan apa gak mangan arahmu? Enggak mangan. Kuwi angel tatanamu nek lara kuwi angel tatanamu njaluk nyiak tenan wae iki. Kono panganan ra gelem bakso. Lha nek nek ngombe obat nganggo apa? Mengene mangan. Masak lemet karo sendok e kok. Ngono. Iya. Pulang bos, Pak ya. Muga-muga ya obat ini kene bisa ndang mari ndang sehat. Tungane bos, terus ono ki nek lara kuwi aku anu bos rada susah iki soalnya larane wis angel di obatno dijak berobat pakane mane gak gelem. Oh iso langsung tak sendal ae nek usahaku. Dadak kok. Ya. Bos. Oke bos, sudah sampai rumah lagi. Loh, berarti kita bisa lagi. Loh, wakai berarti. Iki piye? Pirang. Enak pi tulisane, pirang macam nih. Bareng kabeh iki. Ya.
Ki 3 kali sehari. Ki lambung ki promak ki. Saurunge mangan berarti. Sebelum makan. Terus iki 3 kali sehari. Ki esok kingko karo engko sore. Iki anu sih Kak. Iki kan sarung mangan ki. Tulang keloro ngono modele, mau meneng ya. Wih. Kira teh. Kira tanget. Iki lho bos, loro iki klenos kadon kayak ngene iki lho. Wis kadon terus. Nah, bos. Iki wis kok wis Mas pada wakeh ya muga ngundang sehat. No, oke, jadi konten akhirnya makanya sekian dan terima kasih untuk video-video berikutnya. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.